Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh sedaya ingkang kawula hormati, khususipun dumateng kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang minulya. Alhamdulillah, pada kesempatan yang sekian kalinya kula kalih kewanjenengan saged kepanggih sing pundi sakniki kita dugi datang halaman 93 bawah sendiri 5 garis dari bawah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, kala wingi kula kalih panjenengan sampun diberitahu bahwa kalau Allah sudah menampakkan sifat lomannya, sifat dermawannya kepada kita, maka pujian atau sanjungan dari orang lain itu tidak akan pernah terputus-putus. Terus kula kalih panjenengan dipuji nang wong, terus kula kalih panjenengan disenengi wong, ketok kabeh sifat kebagusane, ora ketok kaelekane. Salawis wonge ganteng, akhlake apik, donyane akeh, sugih, loman, kadek tata krama pisan, sabar, sembarangan wis ndak kena dicacat. Orang yang begitu itu tandanya dia telah diberi, Allah telah menampakkan sifat kedermaannya kepada orang itu. Artinya pujaan seseorang terhadap kita yang tidak pernah habis-habis itu karena Allah menampakkan sifat dermanya datang kula kali panjenengan sedaya. Sifat lomane nang kula sampean. Lale ono wong tingkahe ketoke apik terus, ndak koyok-koyok ndak tahu salah. Bagus terus tingkahe wong niku. Kok cara kiai niku, kok cara wong santri tambah suwe santrine tambah akeh, wong-wong tambah akeh sing seneng. Iku ngono. Wadzalika utawi mengkono-mengkono sayrurati ahwalika hasanatan jamilatan ila akhirih. Iku min alamat istifaihi, setengah saking pira-pira tondo oleh milene Allah laka maring sira. Wajtibaihi tegese milene Allah. Waqat ulima lan temen den weruhi apa anahu sak temene kelakuan. Iku la toriko ora ono dalan iku maujud lina jati kangge slamet minan nafsi saking nafsu wa gawa ilyalan biro-biro pekewone nafsu illa ta'alluku angin opo kumantung billahi kelawan Allah wal iltijai lan ngungsi ilaihi maring Allah. Kula kali panjenengan lek wis karek kadung ketok dadi wong api terus sembarangane api. Dunyane akeh wong isoge nang wong apik, gati, sabar, loman. Iku tandane wong dipilih nang Gusti Allah. Wong sak desa kabeh padha seneng. Wong sak desa ndak ana sing nyacat. Iku tandane wong dipilih nang Gusti Allah. Dadi mboten koyok pilihan ngoten, nggih gampangane lah seperti yang kita alami ana ndek donya. Ono pilihan-pilihan, konco-konco pilihan-pilihan, mau pilihan bupati, mau pilihan gubernur, mau pilihan presiden. Le ono tiang pilihan niku luwih akeh oleh swara, berarti dek niku sedang ditampakkan sifat lomane Allah datang wong niku. Itu tandanya bahwa jadi orang yang betul-betul dipilih oleh Allah. Mara'ahul muslimuna hasanan bahwa hasanun, sesuatu yang dilihat oleh orang mukmin itu adalah baik, maka menurut Allah barang itu juga baik. Lek pilihan menurut kita berarti juga pilihan menurut Allah. Lek ono wong karomah ditunyo, akeh wong sing seneng, akeh dayoe, berarti dek ini ku pancen disenengi nang Gusti Allah zahiri. Itu hanya tanda saja nih, tanda. Berarti dan telah diketahui annahu la tariqa lin najati minan nafsi wa ghawailiha,
boten wonten dalan kangge nyelametaken awak kula kalih sampean sedaya saking nafsu, saking pekewune nafsu, saking penggodane nafsu, kecuali illa ta'alluqu billah, angin gumantung kelawan Gusti Allah, wal iltija'u ilaihi, lan ngungsi maring Allah. Oleh kula ambek sampean niki slamet saking penggodane nafsu, krana kula ambek sampean niki gumantung nang Gusti Allah. Krana kula ambek sampean niki nang ngungsi nang Gusti Allah, kabeh diserahno nang Allah. Lah lek wis kabeh diserahno nang Allah, maka Allah akan mengurusi diri kita. Ya otomatis kalau kita ingin menisbatkan satu pekerjaan kepada Allah, tidak lepas seperti kemarin yang kita ucapkan, gampangane lek apik niku berarti saking Gusti Allah, lek elek berarti saking awak kita. Tapi semuanya kita tetap harus punya kesadaran, kita sandarkan semuanya dateng ngarsane Gusti Allah. Ojo di aku dhewe, ndak ilok lek aku dhewe ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kun ana asira bi ausafi rububiyatihi, lawan biro-biro sifat kepengeranane Allah. Muta'alliqon iku wong kang gumantung, la mutahaqqiqon duduk wong kang tahqiq. Illa hadza lil abdi, krana ora ana bagian iku maujud lil abdi kaduwe kaula fi syai'in ing dalem suwiji-wiji min ausafi maulahu, bayane biro-biro sifate pangerane abet illa ta'alluqu angin kumantunge abet bi kelawan maula. La tahaqququ, ora tahaqquqi abet, ora nyotone abet. Tapi wa bi ausafi umbudiyatika, lan kelawan biro-biro sifat kekaulanane sira mutahaqqiqon iku wong kang tahqiq. Diperintah kula kali panjenengan nang Kiai Musonep, kun bi ausafi rububiyatihi muta'alliqon. Jadilah kamu seseorang yang bergantung dengan beberapa sifat ketuhanannya Allah. Dadi nglantong nang sifat kepengeranane Allah, mboten merasa memiliki. Artine ngeten, ketika kita mampu melaksanakan sesuatu, kula mbek sampean duwe usaha, nang Allah kok diparingi berhasil, sukses usahanya, alhamdulillah, aku nang Allah diparingi sukses. Ngoten niku jenenge muta'alliqon bi ausafir rububiyah. Mboten kok ngeten ya awake sukses lagi lho usahaku iki. Aku lek ndak jungkir balik, ndak dipotangi, ndak iso berhasil koyok ngene. Kan mergane aku iso berhasil iki mulai aku banting tulang, aku sekolah, semangat. Nemune ngoten niku mboten angsal. Nek sing apik panjenengan ya muni alhamdulillah. Aku nang Allah dipun paringi berhasil, nang Allah diparingi lancar. Kabeh iki wis apa jare Allah kabeh. Lah niku sae niku. Itu namanya kun bi ausafi rububiyatihi muta'alliqon wa bi ausafi ubudiyatika mutahaqqiqon. Lan kula di samping disuruh bergantung pada sifat-sifatnya Allah, kula kali panjenengan diperintahkan oleh Allah untuk betul-betul mengakui sifat-sifat kehambaan kula kali panjenengan sedaya. Apa sifatnya hamba? Sifatnya hamba adalah ngerasa apes. Kalau Allah punya sifat kuwasa, berarti kula ambek sampean kudu ngerasa sifat apes. Kalau Allah punya sifat kaya, kula kali sampean harus merasa punya sifat miskin. Kalau Allah punya sifat pinter, berarti kula ambek sampean kudu ngerasa duwe sifat bodoh. Itu namanya wabi ausofi umbudiyatika mutahaqqiqon. Mboten ngemilik-ngemilik ngaku pintere dhewe, ngaku kuwate dhewe niku mboten oleh. Sing pinter niku Gusti Allah, duduk menungso. Lek menungso niku enggak punya kepinteran apa-apa, enggak punya kekuatan apa-apa. Kaya sing diaturaken wonten kalimat la haula niku, la haula wala quwwata illa billah. La haula ora ana reka sumingkrih saking maksiate Gusti Allah
tidak ada keinginan, tidak ada rencana untuk menjauhi dari beberapa kemaksiatannya Allah, wala kuwatalan ora ono kekuatan kangge ngelakoni ibadah datang Gusti Allah illa billahi angin kelawan pitulungi Gusti Allah. Jadi kula ambek sampean mampu menghindari beberapa perbuatan maksiat ya karena bantuan saking Gusti Allah. Kula ambek sampean mampu melaksanakan ibadah yang seberat-beratnya ya karena ada bantuan saking Gusti Allah. Kita mampu melaksanakan sekolah sampai sukses. Kita sampai punya titel macam-macam pun titele. Ya wis lengkap sampai tutuk nang doktor itu semata-mata karena kita dibantu oleh Allah. Andai kata kita tidak dibantu oleh Allah, kita nggak mungkin akan berhasil. Kula ambek sampean nggak mungkin akan jadi seperti ini. Itu arti daripada la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iso ngelakon ibadah ya krana pertolongane Allah, mampu menjauhi maksiat juga karena pertolongan saking ngarsane Gusti Allah. Wa makna ta'alluqi utawi maknane gumantung bi ausofir rububiyyati kelawan pira-pira sifat kang bangsa pangeran iku an-nadzaru ningali ilaiha maring ausofir rububiyyah wa mulahadzatuha lan ngelirik ing ausofir rububiyyah ai mulahadzatuha ai mulahadzatu kauniha tegese ngelirik ing anane ausofir rububiyyah lahu ing katuwe Allah. Fala yasiku mongko ora sah laka katuwi sira apa antata sifayento persifatan sapa sira bisain kelawan siji-wiji minha saking ausofir rububiyyah. Maksude at-ta'alluq bi ausofir rububiyyah niku napa? Artinya an-nadzaru ilaiha wa mulahadzatu kauniha lahu. Artinya kita ketika melihat sesuatu kemampuan yang berada pada diri kita, maka kita harus mulahadzah. Kita harus punya angan-angan. Kita hanya harus punya prediksi bahwa kemampuan ini sebetulnya bukan dari diri kita. Artinya kemampuan itu saking ngarsane Gusti Allah. Betul. Jadi ketika kita melihat satu terjadi yang terjadi pada diri kita, jangan kita pahami bahwa barang itu dari diri kita sendiri, tapi kita harus punya keyakinan bahwa barang itu adalah kemampuan itu saking ngarsane Gusti Allah. Itu maknanya at-ta'alluq bi ausofir rububiyyah. Sampeyan iso tuku sepeda motor, ojo ngarani lek sampeyan duwe sepeda motor iku mergo sampeyan akeh duwike. Sebab akeh wong akeh duwike tapi mboten iso tuku sepeda motor. Tunggale wong nang Mekah niku, sampeyan mampu ke Mekah, jangan menganggap diri sampeyan itu kaya. Kalau sampeyan ke Mekah, anggap saja ini hanya semata-mata karena ditakdir oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya karena merasa itu kehendaknya Allah. Mboten mawon, bukan karena kemampuan kita, bukan karena kekuatan kita, tapi karena kehendaknya Allah. Mboten. Wa makna tahakkuk utawi maknane tahakkuk, maknane nyatakaken bi ausofil ubudiyati kelawan biro-biro sifat kaulo an-nadzaru iku ningali ilaiha maring ausofil ubudiyah wa mulahadzatu halan ngelirik ing ausofil ubudiyah ai mulahadzatu kauniyah tegese ngelirik ing anane ausofil ubudiyah lahu ing kadue abad. Baya mongko tai ausof alati ku ausof yang bagi kang sayukjo apa ayat tasibayen to bersifatan biar kelawan ausof al abdu sapa kaulo hakikatan ing dalem hakikate la bil ausofir la bi ausofir rububiyyati ora kelawan pira-pira sifat kang bangsa pangeran. Ngoten. Dadi sing dikarepaken kelawan at-ta'aqqub bi ausofil ubudiyyah niku adalah kita menyatakan bahwa sifat-sifat yang menempel kepada diri kita ini adalah ya memang sifat kita yang seharusnya kita miliki, bukan sifat-sifat rububiyah. Adalah. Jadi wama wujida, wama tay barang wujida kang den temu apa mah. Fi dalam abad min ausofir rububiyyati bayani biro-biro sifat kepangeranan. Bahwa mongko tay maiku ariatun kang bangsa silian indahu ing dalam ngarsane abad
Walaisa lan ora ana apa mahwa yasimaiku lahu kadue Allah abad hakikatan dalam hakikate. Kita menyangka bahwasanya sifat yang mestinya pantas menjadi milik kita, itu kita nyatakan betul bahwa memang sifat itu milik kita. Artinya apa? Kalau Allah itu punya sifat maha besar, maka kita punya sifat maha kecil. Kalau Allah itu punya sifat maha ngerti, maka kita punya sifat maha bodoh. Jadi apa cari sifatnya Gusti Allah? Kalau Allah niku punya sifat kaya, berarti kita punya sifat miskin. Dan semua sifat-sifat yang mestinya milik kita, itu kita nyatakan betul bahwa itu adalah milik kita. Ojo kemiliin, ojo ngaku-ngaku. Dadi lek ono sifat-sifat di pangeran yang tampak kepada diri kita, fahuwa ariyatun indahu walaisa huwa lahu hakikatan. Kalau terlihat ada beberapa sifat-sifat yang bangsa ketuhanan itu nempel pada diri kita, makanya kita punya keahlian apa? Keahlian bal-balan, sehingga kita bisa menjadi pemain terbaik, kita bisa menjadi pemain yang punya kontrak mahal. Itu harus kita iktikadkan, harus kita mantapkan bahwa seluruh kemampuan sebetulnya yang kita miliki ini sebetulnya dugi Gusti Allah. Artinya tanpa ada bantuan dari Allah, kulo kali panjenengan tidak akan memiliki apa-apa. Kulo kali panjenengan ora bakal duwe apa-apa. Ngoten. Jadi lek ketok sifat-sifat yang miliknya Allah, ya berarti kita pinjam. Fa idza lahadha, mongko ari kalane nglirik sapa abet kaunal ghina ing anane sifat sugih, wal qudratilan anane sifat kuwasa, wal izzatilan anane sifat luhur, wal quwatilan anane sifat kuat, iku laisat ora ana apa al ghina wal qudra wal izzah wal quwat, ora ana iku lil illa lil maula angin iku kadhe Gusti Allah. Wala adolan melirik sapa abet annalazi ing sak temene barang yatasifu kang persifatan bi kelawan allazi alabtu sapa kaula iku hakikatun hakikat. Wah utawi allazi hakikatan ing dalam hakikate, hakikatan ing dalam hakikate huwa utawi allazi iku addaduha. Ngoten iki. Iku anna huwa iku utawi allazi addaduha iku pira-pira perlawanane ausaf. Adad wa iku bira-bira perlawanane ausafir rububiyah. Apa adad? Wahya utai adad al-fakru iku fakir, wal ajzulan apes, wadzullulan ino, waddu'fulan apes. Nek kula ambek sampean wis duwe perasaan kaya ngoten, amaddahu mongko bantu hu ing abad Allah taala sapa Allah taala bi ausafihi kelawan bira-bira sifat Allah. Fayakunu mongko ana sapa abad ghaniyan iku wong kang sugih billahi kelawan pitulungi Allah, qadiran tur kang kuwasa billahi kelawan kekuasaane Allah, aliman tur kang ngawruhi billahi kelawan sifat ilmune Allah, azizan tur kang mulya kang luhur billahi kelawan keluhurane Allah, keluhurane Allah, qawiyan tur kang kuat billahi kelawan kekuatane Allah. Lah engko lek kula ambek sampean ini sudah betul-betul punya perasaan. Lek kula ambek sampean niki enggak ada prediksi, enggak ada perasaan. Bahwasanya kula ambek sampean niki sifat-sifat kaya, sifat-sifat kuwasa, sifat kuat, sifat luhur. Kalau kita sudah punya perasaan bahwasanya itu hanya miliknya Allah, dan kita juga punya perasaan bahwasanya sifat-sifat yang disandang oleh hamba itu adalah merupakan perlawanan daripada sifat yang dimiliki oleh Allah secara hakikat. Apa yang menjadi perlawanannya? Yaitu fakir, apes, ino. Maka kalau kita sudah punya perasaan seperti itu, kita akan dibantu oleh Allah. Kulo kali panjenengan bakal dibantu datang Allah Subhanahu wa taala, karena kita betul-betul mengakui sifat kita sendiri, bukan mengakui sifatnya Allah, tetapi mengakui sifat kita sendiri. Lek wis ngoten, ya soge, tapi soge ini teko Gusti Allah, mampu kemampuannya saking Gusti Allah. Kenapa? Karena dia sudah merasa mempunyai sifatnya sendiri, dibantu nang Gusti Allah. Allah seneng nang tiyang sing ngoten. Seje karo wong sing adigung adigunon, wong sing ngrasa pinter dhewe,
Wong sing ngrasa hebat dhewe malah dijulekno nang Allah Subhanahu wa taala ndak ditulungi. Lek pun mboten ditulungi ngeten, wah. Niki kula sampean bakal ketabalan. Kesugihan di Allah. Kula sampean tiba sifat sing apes-apes, akhire kula sampean kualan. Maka saking menika monggo kita ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala, semoga kita ini menjadi orang yang betul-betul sadar bahwa diri kita ini memiliki sifat yang bertentangan dengan sifatnya Allah. Kalau Allah punya sifat aliman, maka kita ini punya sifat jahilan. Kalau Allah punya sifat qadiron, maka kita punya sifat dhaifan. Allah punya sifat kuasa, maka kita punya sifat lemah. Kalau Allah punya sifat kaya, maka kita punya sifat miskin. Insya Allah kalau kita punya sifat seperti ini, maka Allah tidak akan pernah berhenti memberi bantuan, memberi inayah, perhatian kepada kita semua. Allahumma amin. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati, singkatene ngakoni kaya ngeten niki abot. Akeh-akeh wong niku wis ngaku hebate dhewe lah, kata-katae tiyang niku. Kebanyakan orang itu mengaku apike dhewe. Lan mungkin ini adalah wataknya manusia. Wong ngerasa awake lemah ngono ndak ana. Tiang ngerasa awake niku apes mboten wonten. Sing akeh wong niku ngerasa awake kuwasa, ngerasa awake pinter, ngerasa awake sugih, niku sing wonten niku. Dan itu sudah kesenangannya manusia. Justru daripada itu, kalau manusia itu mau melepaskan sesuatu yang dia senangi, maka dia akan menjadi orang yang istimewa. Tapi bagi manusia yang selalu menggeluti, menungso sing selalu nunggu barang sing disenengi, maka dia tidak akan punya peningkatan apa-apa. Jadi lek sampean kepengin dadi wong apik, nun sewu, barang sing sampean senengi ku tinggalan. Barang sing berkaitan kelawan nafsu sampean tinggalan. Sampean seneng males-malesan tinggalan. Sekolah, ngaji, belajar, membaca, berusaha, bekerja dan seterusnya. Sifat males iku ojo dilateni. Lek sampean ngelateni sifat males, ndak ana marine terus. Katene nyambut gawe, ngenteni pasaran dino Jumat Kliwon. Mulai hitungane tulas. Jumat Pon. Ya ndak Jumat Pon ndak ngawiti nyambut gawe. Akhirnya ndak nyambut gawe. Ngenteni Jumat Pon. Bareng tutuk nang Jumat Pon ngenteni maning ku sik. Aja Jumat Pon iki, Jumat Pon maning ae. Akhirnya terus ngoten tok, ndak pernah selesai. Ngoten lho. Tapi lek tiang niku mau berusaha, wis ngakoni lek awake lemah, yo male berusaha. Mari diketakan kaya ngoten. Jadi dengan segala kemampuan yang dia miliki, karena dia merasa lemah, maka dia akan berusaha. Tapi lek dhek ngrasa kuat, maka dia akan tenang-tenang. Kayak dene wong sekolah. Wong sekolah niku ndak oleh ngrasa pinter. Wong sekolah, wong ngaji, wong mondok lek ngrasa awake cerdas, saya yakin mereka tidak akan belajar. Kalau sudah tidak belajar, maka dirinya sendiri yang akan dirugikan. Sece karo wong sing akale ndak rumangsa cerdas. Wong sing akale rumangsa ndak pinter, maka dia belajar akan tekun. Karena apa ndak mampu awake. Lek wong cerdas mboten. Lek wong niku cerdas, wah, otomatis belajari males. Apa kok males? Enggak, soalnya masih ndak belajar awake iso. Tapi lek wong niku ndak cerdas, wong niku ndak pinter akale, maka dia akan terus punya keinginan untuk menjadi tahu. Belajar dan belajar terus, tak pernah berhenti. Nah, kula ambek sampean merkane, ojo ngerasa punya sifat yang sifat itu sebetulnya tidak kita miliki. Makanya manusia itu kalau tawadhu, dia akan diangkat derajatnya oleh Allah. Tapi kalau manusia itu sombong, akan didelepno nang Gusti Allah. Ya karena tawadhu itu memang sifatnya manusia. Asor itu adalah sifatnya manusia. Luhur sifatnya Gusti Allah. Lu sifatnya Gusti Allah itu jadi aku. Lek sampean ngaku sifatnya Gusti Allah, Allah murka nang sampean. Lek wis Allah murka nang sampean, maka semua sesuatu yang ada di bumi ini juga akan murka kepada kita. Rasa sombong ngoten oleh. Allah dawuh wonten di hadis qudsi, al-kibriya uridai wal azmatu izari. Sifat sombong iku selendangku, pakaianku. Sifat keagungan iku sarungku, krono iku aja digawe. Paman nazani,
Barang siapa yang merebut saya dalam salah satunya sifat sombong atau sifat keagungan, maka dia akan saya lemparkan ke neraka. Lho ngoten lho. Makane ojo sombong, ojo ngrasa awake gumedhe, ojo ngrasa awake pinter, ojo ngrasa awake niku hebat. Ojo ngrasa awake hebat ojo. Bahaya. Lek kula kali panjenengan ngrasa hebat niku bayang hebat niku Gusti Allah. Sombong niku mboten nasa. La ahadun aghyaru minallahi wa min ghirati. Oh, sanes. Jadi faman nazani fi alqaitu finnar. Barang siapa yang merebut sifat sombong atau keagungan, maka dia akan aku lempar ke neraka. Apa maknanya merebut niku? Maknanya merebut ai ad-da'wa qaulan wa ibaratan. Maknanya ngerebut niku adalah ngaku-ngaku dengan cara perkataan atau dengan cara ibarat. Wal idmaru fi'lan wa isyaratan, dan terkandung namanya pekerjaan dan isyarah. Niku jenenge merebut. Jadi secara kata-kata dia mengatakan akulah yang kuat. Secara kata-kata dia mengatakan akulah yang terbesar. Dan dia praktekkan dalam pekerjaan sehari-harinya. Diketokno oleh awake kuwasa. Diketokno oleh awake wong sing mampu. Punya power yang kuat. Dituturno nang wong lek awake enggak ada power. Niku mboten apik. Lah kalau namanya usaha kita semangat, kita nyambut gawe, kita berusaha tanpa kenal payah, tapi dalam hati kita mengatakan bahwasanya sebetulnya semuanya ini finishnya ada di Gusti Allah, niku bagus. Tapi lek kula ambek sampean mengatakan ini semuanya dari kita, ketentuannya dari kita, yo elek. Makanya ojo diakoni. Di hati niki iktikadkan bahwa keberhasilan yang kita miliki ini adalah sebetulnya saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, insyaallah namung mekaten ingkang saged kawula aturaken mandan mugi dadosa ilmu ingkang manfaat, dadosa ilmu ingkang barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Kula menungso biasa menawi napa ingkang dalem aturake wonten salah lupute, kula njaluk sepuro sing akeh. Lek sampean hajat dateng napa sing kula ucapaken lan apik menurut sampean, monggo sampean lakoni. Lek sampean mboten gelem nglakoni nang apa sing tak omongno apik niki, mandar muga ati kula sampean dibuka dening Allah sehingga gelem nglakoni. Amin amin ya rabbal alamin. Sakmenten salah lupute nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.